sepi ra iso turu. Urip sepi tanpa sliramu. Ayo dolan no, golek jangkrik jare. Wah, pas banget ini. Aduh. Tenang no, engko tak golek jangkrik, oke? Wedol, Hei, dimbel kena ora dilambake wedol. tampaknya Andi. Nang ngene Mbah Bejo yo, ganti tambani. Wong kan pinter nambani. Ayo nih, Dibel. Ayo, gas. Ayo. Ayo. Duh, kentangku Dut. Aduh. Kowe gini Dol. Kentangku. Ini kenangmu ambyar. Ambiar iki. Ayo Rano. Tenang Dol, kenangmu ijo utuh. Ayo gentang. Ijo utuh kuwi ayo. Aduh lah. Ayo. Lo nampake dimbel kok. Aduh. Aduh, manukku sing bagus dhewe, tenang wae, kok tak golek jangkrik ya. Cik tenang. Ayo tak Dol. Oh, ijo utuh. Aman. Teh, manuk iso ngaglik ngono iki. Masuk iki kena dikantang sesuk. Dut. Ngopo? Mandek sik. Lek kresek. Ya apa kresek? Lah kaya kuping dimbel iki normal. Kayak kok ajak ngomong kesuwen ra nyambung-nyambung. Kuping kesumpelan krikil kaya ngono kok. Dadi kresek apa piye? Nah, iki maksudku. Ayo. Walah, no, malah bedutan. Jangkrik kowe ya. Engko tak golekke. Dol kresek Dol. Yo, cepet yo. Iki. Dol. Ayo. Ayo. Dimbel ning gubuk. Iya. Ayo, langsung dedekan weh. Ayo dong. Sapa iki? Nganu le. Tenang Pil, tak tambake kowe Pil. Sapa iki? Jujung Pil. Sapa iki? Ayo budak. Ngono aku. Manukku keri. Kosek manukku keri. Aduh lae, mae, tulungan aku digo nyandi iki. Aduh lae. Urip saiki panganane opo nek abote wong ngene iki? Iki pangane ngrokoti watu iki, Tut. Ayo. Tenang Pil. Sik. Di pundak wedol abote wong ngene lho. Ayo. Wis kene ayo. Ayo. Siji, loro. Lae memet aku lae iki aduh lae tulungan aku yo. Hah? Dimbel jiga, Tut. Pel. Kasih ya. Yo, Kasih aku. Meneng ngono Pil. Meneng Pil, sabar, tenang, tak tambake engko lak mari. Kok yo Dol? Ini sih, Tang. Sik. Meneng atau satu pel? Oh, gendut yang guyo kae. Suwen Dah bagus. Dol, berangkat. Ayo. Dek kowe sing lali yo. Dol. Dimbel ndi? Bayi yo. Lali, Dut. Aduh, piye to? Juga saya. Lah iki malah kaya nang kene Pil. Ayo. Yang Dut. Apa tiki ya? Enggak. Ayo.
ate kemrasak iki opo lae lah aduh geger keluar kabeh. Tenang wae Pil, ku mari Pil tak barake nggone Mbak Bejo Pil. Aduh. Sik. Enak aku ndot. Iku bangke aku pedhot nang ngarep dimpel wae. Jangan juga, Cuk. Mbok menu nyilih angkong. Pil, tenang Pil. Ayo Jol. Aduh, memetiga aku, awakku loro neram. Coba Pil. Udah semudah coba Pil. Sabar Pil, sabar. Ayo. Alang-alang tuh Dol. Jiblok mangku. Manggung Solo tekane Pringombo. Wis kadung tresno ora wani kodho. Aduh, dicemplok. Bro, pecah ning kono. Niki Mbah, ajeng nambani dimpil. Ayo. Ayo. Apa iki, Nduk? Lah gini ya dimpil. Budek, Mbah. Pambemu malah budek-budeke aku. Sing budek iki dimpil, Mbak. Oh, alah dimpil to. Ora budek, ning kok pekok. Hus, disulap dadi bekecap nang Dol. Lan ndi bocahe? Iya lali. Sembah. Pil. Weh. Ijane barang apa to, Cah? Aduh, gelasku Cah. Balik. Aduh, lai. Aduh. Iki lho, Mbah. Budek iki. Ja, Abang Bayi dimpil iki kok ade kresek. Nggih, Mbah. Nek ora di ade kresek engko iso jak rene, Mbah. Lah wis di pacar urung to, Pil? Ora to, Pil? Urung, Mbah. Langsane wong jomblo tambah dadi. Juh. Alah, Mbah. Lah wong jenengan jomblo iki. Aku ki lagi nunggu jodohku dijaga wong liya, lele. Nang kesuwen ki jenenge ya ora dijaga, Mbah. Ning ya wis nyaman karo wong liya. Wis, Mbah, tambah wis iki. Ya, Mbah. Ya wis, ayo turun jero kono. Ayo. Turun kono sik, tak dipala. Nggih, Mbah. Piye toh? Wis dulu kene, Pil, nunggu sik. Ngenteni bae sik ya. Meneng. Jane iki sing lara sapa? Dimpil, Mbah. Sing turu ki sing lara. Nggih, Mbah. Dol. Kono. Ayo. Aku kapan ke? Wis meneng sik. Domnang sik, tak donganane. Tut, wis tut. Bujur sik. Oh, yo bener kan ngewaki lho kowe. Meneng wae. Tambani lho. Ah, dimpil, budeke ndang mari. Meneng. Aduh, yo. Ada aku tuh, Mbah. Wah, kleru le, sik baleni. Aku kan pakai tedal. Wis meneng sik. Meneng sik. Ya sini. Pil, sabar Gusti Allah, Pil. Sabar piye? Ya sini kok ngono kok. Yo, kalah. Wis mari to, Pil. Aku wis mari, Dol.
Aku krungu. Aku mari. Aku mari. Mari go. Mari aku. Mari kenapa tambah. Bel. Mari jualisan. Mari. Mari dong. Jos, Mbak. Jos, Mbak. Jos. Kan, Mbak. Matur nuwun nih, Mbak. Matur nuwun. Niki bulbule nggih jenengan. Salim sik. Salim sik, salim, cepet salim. Ayo salim. Turun, Mbak. Turun, Mbak. Apa jual? Rokok sih tak kayak Mbah Bejo iki gula datok tut. Teku jiko enek arepan nang. Waduh, ngamuk aku. Kabur. Ayo. Sik, pel. Ngopo? Aku ngimbang mono keri. Ayo sik. Udah pel. Wedus. Diapusi cah koclok. Dimpel pekak.